Atase ora piyayi asli Jawa kok ya. Lek ngrungkepi karo kabudayan Jawa ya tenanan nganti iso kaya ngono. Wah, pangestunipun Mak Cange. Pangestunipun Mak Cange Yulimbo. Pripun pawartosipun? Wes ora ketung kuru-kuru. Ceria bahagia. Sampun jatuh cinta dereng. Urung ceria bahagia kok ceria bahagia. Kok Jawa nganggo o kabeh kok. Kaya ora mesti kaya. Orang Jawa aja ngomongnya Jawa. Ya. Beda wong Jawa ki sing ora mesti nganggo o tok. Nek cara kulunan kono sing nganggo a. Contohnya Banyumas. Oh itu kalau ngapa? Kan ini ngapa? Jawa Tengah. Banyumas ki tetep Jawa Tengah. Oh gitu. Ya mulane nak sego sega ngono kae lho. Oh sego itu sega. Nah, nak cara Yojo, cara daerah Semarang ini kan sego. Iya. Nah, ngono kuwi. Upamane nak cara nak Jawa kene rono, nak kono rana. Dadi nak rana iki lunga rana, nak cara kene lunga rono. Rono, rana, Rika. Iya. Lah mung sing bingung ki nak cara Banyumas kuwi kontal, kuwi nak cara kene iki apa? Mergo kene ra nganggo o. Kontal yo dadine. Nah, apa? Eling lho, kono sega kene sego. Nak kono kontal kene kasih o. Ayo nganggo o. Mencelot. Kok terus mencelot. Aku tahu arep mblasokke aku nggon tekan nggon kuwi kan. Tanggane ora ngerti Wis reti aku bola-bali engko aku kleru ngomong terus dong guyu kabeh ya ken ora ngono. Ya kan lupa kan golek guyu ta ya. Iya. Niki sing taku matur suwun kula saged sowan mriki Mbak Devi makasih Mas Santo matur sembah nuwun lan sedaya perongkot desa panitia perangkat ora perongkot. Perangkat bahasa Indonesia Om. Oh, apa bahasa Jawane kira-kira? Nak Jawane ki ya ora perangkat ya nganu, para pangurus desa. Oh. Pangurus? Pengurus desa. Oh ya, para pengurus ya bahasa Indonesia. Ya ora kok. Kuwi basa Jawa ning diindonesiake. Oh ya, pengurus desa. Ya Pak Eko, Pak Solekan. Pak Solekan. Sembah nuwun.
niki nggih makempul sedoyo melumpuk sing Makumpul, Ya. makempul. Nah, sing terus, seko adoh-adoh juga ada yang pulang corone sing do merantau ya bali ning desane nggo acara bersih desa jenenge bersih desa iki nggo ngerukunke meneh lah iya toh. ya toh sing Ngerukunke meneh sing maune padha nang perantauan do Perantauan, kundur. mulih. Satu arah satu tujuan. Ya. Kita mengeti karo desane, Reres bersyukur karo sing leluhure. biasa. Ya. Bersyukur karo Gusti Allah kuwi sing luwih penting. karo atine sing diresi ya Pak ora Atine ya mung diresiki. desane ning atine kuwi dilongi le rasan-rasan tangga ya tanggane duwe kulkas anyarke kulkas anyar iku keri ya Ya iya. Oh, diresiki atine sing penting guyu rukun wargane nek wis rukun wargane rezekine lancar kabeh sing penting bagus- wong urip kuwi nek rezekine arep lancar angger atine adem ayem kuwi mesti rezekine lancar. kayak sekarang Oh iya no. kayak kamu Heeh. udah mulai merasakan Ya sudah mulai merasakan lancar, mergane cukup. adem ayem Ngono kuwi. ternyata single era itu memberikan sebuah adem ayem kan Iya, iya. dengan rezeki yang lancar Ya kan? nak wingi-wingi rada mumet ning saiki wis kepenak ngono. udah mulai enggak terombang ambing Iya. Ya tetep ana sing sing ndadeli rezekiku ya neng. Oh, Ya, iya, no. contohnya kayak mau ulang tahun tarung laras ngono ya tetep. loh iki beda iki berkayo coyo sakmene sak yuto nggo wong sakmene itu enggak sebrobirone mbangane nggo sak wedokan wih mending dinggo kanca sakmene Kok terus sak wedokan iki nalarmu apa aku tukang medok. loh itu enggak gitu aku mau ngomong ke contoh dene gue ngerasa pora ya sak karepe tergantung pribadinya sendiri-sendiri Ya pancen omongan arep wong pinter kudu ngati-ati kali. Ora, iku mau ya aja disawang jumlahe sepiro. Iya. Ning katresnanku karo kanca-kanca taruna oh laras. senang kayak gitu gue tuku iket wis iso Iya. nggo buntel lindas sakmono kae Gue terindas dasi. Gue buteli sirah kok ndas. ayah sirah Heeh, ngono. ya pokoknya yang baku dong ngakaken mau sorokot ya warga deh Masyarakat kok mau sorokot. ya masyarakat yang sudah menggelar kebudayaan gelar wayang menika mboten dipun lupakan nggak dilupakan ora mung apa carane seneng-seneng tok tapi yo tirakat dengan menggelar Oh budaya iya. wayang kuwi angel saiki wis do ditinggalke milih ngopo sing seneng-seneng tok nah ini Ya. mau gelar wayang itu poin dan luar biasa sekali mugi-mugi dados berkah panjenengan sedaya pinaringan kesehatan pinaringan bagas waras panjang yuswa rejeki kang lumintu pedogong paringi bati sing akeh petani paringi apa tanduran sing apik duwite pokoke mulih akeh ngono ya Mudeng mboten Pak Bu? Alhamdulillah. udah nggih alhamdulillah aku kandhani aku ki wis telepati wis sempak aku nek karo warga Apa? kene wis sempak Kompak. ya Nak Paham. sempak kuwi sing cok tak nggo. Loh, Iya. wong kathok iki kanggone wong lanang karo wong wedok iki beda lho. Apa? Nak wong lanang kuwi jenenge sempak, kuwi sing dienggo wong lanang, sing dienggo wong wedok iki beda meneh jenenge. Cawet. Oh baru Lho, tahu nek aku. sandangan iki ning nggon-ngone dhewe-dhewe. Jenenge Oh, iki gitu. nggon lanang karo wong wedok ya beda kok. Oh. Tutup sirahe nak nggon lanang kuwi ya ana pecis upamane arek dienggo Pecis. anu salat apa-apa. Engko sing dienggo wong wedok kuwi wis ora pecis meneh. Apa? Kudung ngono lho. Oh, iya. Jilbab ngono kuwi. Tutup sak tutup apa sirah ya. Iya, sak tutup sirah wis beda. Beda-beda. Angel loh pancenan Jawa itu orang ngomongin jatuh aja macem-macem. Jatuh ke depan jelungup. Tiba maju delungup. Jelungup terus ini apa? Tiba memburi. Tergelincir itu kepeleset. Nak tiba memburi. Geblak, Kejengkang utawa gegeblak. Ngono kuwi. geblak, ono. Ya. Kalau ada juga kalau jatuh ke depan sampai gini, bro gitu jungkel. Jungkel. Macem-macem kan. Ya warna-warna. Kalau bahasa Inggris kan fall gitu aja. Fall wae Jatuh. cukup ya. Oh, Iya, fall berarti fall. tiba glundung. Jatuh. Oh, jatuh. Fall in love. Iya. Apa kuwi fall in love kuwi? Jatuh cinta. Oh, berarti jatuh cinta. Ki jatuh cinta apa kuwi? Nek dalang tuh kayak gitu ya. Nek di ngono ke Siti langsung mripate medon ngene lho. Isi-isi piye.
Isin-isin piye kok? Apa jatuh cinta? Lali aku. Iya, wis lali rasane. Lali aku wis lali piyene ya. Iya. Sing arep ngejaki Pandu jare ngejak yang semoyo terus kok. Nggih, menika sekali suka parisuka sambil digojekan sambil sing priksani live streaming yo akeh banget iki saka Gunung Kidul, Wilujeng Dalu Tasinya Wiji live saking Gunung Kidul Jogja. Nggih, menika mugi-mugi pinaringan sehat. Nggih, Mbah nuwun. Matur sembah nuwun nggih. Lajeng saking Mas Hengki Coblong sembah nuwun mugi menika ngersake tembang kangen. Matur suwun mugi Pak Bambang tetap jaya dan sukses. Matur sembah nuwun. Matur suwun. Saking Pak Bapak Sabar Sadono saking Sragen menika. Pak Budi Purworejo menika nggih nyimak. Mas Yanto Deh dari Sentolo Jogja ugi monitor. Oke banget pokoke sing nyimak mriki. Saiki penak ya Pak. Wayangane ning kene sing nanggap wong kene sing nonton wong sak pirang-pirang sandonya. Ah, penak banget. Mas Suryanto baru klinting ya wis ngono. Suryanto baru gitu ya. Mas Bagus saking Ponorogo nggih nyimak. Ponorogo entuh. Pak Kasman Glodokan nggih. Mas Mantoka Cemanggal, Mas Kabul Magelang. Akeh men sih. Nduk Krisna Sragen. Oh, tenan. Weh banget kowe. Kuwi mung maca kontak nggo. Ora ya lho ana ucapan kanca kontak-kontak. Oh lah iya. Nggih menika ngaturaken tadi apa? Tembang kangen ya. Iya, tembang kangen. Aturkan dulu paling kasih dhewe. Ya, wis. Ya. Pak Slamet Sugiono Banyurip Purworejo nyawiji live streaming nggih. Ayo nduk dibawani sing apik. Coba. Nak nembang bahasane beda ora jajal. Apa? Nak nembang Jawa bahasane beda ora. Yo beda nek cara nembang kaya ngene do mlayu kabeh. Ya we, mugi ki wis gek rabio nyapa to wis S3 wis rampung to. Ya mbah jenenge jodoh tuh tunggak mesti. Nek bojo golek gampang, sesuk jam 3 golek bojo wis beres kok. Kowe nak lanang kowe tak umurmu saiki pira, Sa? Hah? Umurmu pira? Aku 31. 31. Kuwi nak wong lanang wis tak unekke lho. Ngopo? 31 tahun nggo nguyuh tok ngono ngene. Lho ya ben to yang penting tuh kesenangan pribadi, kedamaian hati. Kaya mau jarene single era itu mendapatkan kedamaian hati, rezekine lancar. Nek rong untuk jodohne ya kerja terus wae nganti duite oke. Melumpuk. Wong rabi ya wis tau ya, men kaya ngono kae ra. Piye rasane? Mau kali itu. Makane oke dipaitu wis aku malah sing penting entuk jodhone, Pak. Ya to, goleki jodoh wis sing angel. Dongake. Gusti Allah kuwi monggo maringi. Heeh. Ya. Monggo. Suarane awet nih. Ya. Isi sandang kelawan pangan
gamelan wayang Antasena Group. Antasena Antasena Group. Tenanan ora? Tenan aku iki. Oh iya. Antasena Tak kira nek ngarang apa-apa. Ora ya. Ya, tembangin ya. Tembang kangen buat sinten mau nggih? Lupa saya. Wes buat semuanya. Ya, tadi yang kirim-kirim tadi. Semua juga buat konco-konco sing nonton live TikTok. Oh ya, siap. Malam hari ini. Sama buat Pak Bambang tadi ada juragan tambang kok kudu munggah nggo ya. Iya. Nyawer jane. Ya, oke. Ayo, Mbak Elisa. Lewat tembang kangen iki wujud katresnanku. sound sistemnya ya apik. Siji WE dhewe apa siji dhewe ta? WE dhewe. Dek dhewe wong pantesan jembeng glur. Jembeng glur. Nek Cak Mol operatore Vino Kasmo. Ya meng ndelok tok nek ora ngomong apa. Campur sari lencung laras. Tenanan. Iya. Lencung laras diketuani karo kemen diesel. Lencung laras kemen diesel. Campur sari ulang tahun lho. Gawe dadakan kowe arepan. Sayuta, Pak. Ora, kayak ngapusi aku apal aku. Ngapusi. Wong iki apa dadine campur sari kok ora ono sing resmekke kok mbiyen. Ming diremek karo LC kok mbiyen. Oh alah. Ora ngaku nak ulang tahun. Sing ndang Jaipong iki mbiyen Lisinau mayang yo nanggon aku mbiyen. Oh, berguru. Saiki wis iso mayang, wayangane apik. Wis iso mayang, arek duwe bojo sinden. Weh, piye ta iki? Kok ngono ya sinden wangune didalang terus. Ini yang mana sih nomor piro? Nomor 3 saka kene kuwi. Mbak Seruput. Lah iya. Cocok dalang terus sinden. Iya, ning kok saiki kok kuru iki kerep diseruput wae put. Kok kuru saiki lho. Kok le. Nggih menika. Iki mah lemu banget iki. Si Tri iki lemu banget iki. Ini kan, Tri kan. Kowe kerep sontek apa piye kowe kok lemu. Rada cilik ya. Ya sekarang tuh emang body goalnya mintanya pada kecil-kecil. Senengnya ngono. Oh, aku seneng sing gedhi nek kok. Oh, gedhi iki ndelep. Oh iya, oke paham. Untung aku cilik. Ora nak. Aku karo Elisa ki aku wis bangga dengan prestasimu sekarang. Aku kan nekseni. Wiwit permulaan kamu ajar nyinden iki aku nekseni. Sekarang menjadi sinden sing wis tekan ngendi-ngendi bahkan luar negeri pun mengenalmu. Hebat ya, semangat itu Pak. Biyen ki nderekke Pak Bambang Wiji. Iya, biyen nyindeni aku isih blero biyen Elisa ki. Ora aku tau dijatah liyane do entuk jatah aku mung kon suluk siji wis. Lah kowe blero kan anjirane biyen kok. Mulane takon suluk tok wae. Ora tapi pengalaman biyen kan nanggon dalang to olehmu kan sekolah iki. Pedalangan ya. Pedalangan. Tapi kan kamu enggak mempercayaiku. Ya wis percaya. Dengan kamu sering mendalang no media sosial ngono kae, bengi iki ora bakal kowe takon mendalang ora. Ya aja lho. Soale wingi aku kapok. Piye? Dagelan takon dalang, ya. Aku medun itu ndagel kon serampat aku soalnya. Dadi joget serampat to. Ora serampat. Lah ya ngono kuwi kan namanya tukar tempat, tukar posisi, kudu tanggung jawab di tempat masing-masing. Nduk, iki dari rekan-rekan panitia. Mereka wonten sing ngersake lelagon.
Nggih. Nggih, dari rekan Apa? panitia bawa yen ing tawang ana lintang. Wih. Berarti ki sing arep bawa yen ing tawang ana lintang saking panitia nggih? Onten. Oh, menika dari rekan panitia bawa Ada, yen nggih. ing tawang ana lintang. Monggo, Nggih, sinten mangke. sing mewakili Niki dari nggih wonten rekan-rekan ya. panitia? Dari Mbak Ratna menika Wah. nyuwun ayang-ayang. Oh, ayang-ayang. Oke, Nggih. siap. Mangke mbok anu nggih Pak Kades, Pak Iya. Kadus mbok menawi saged minggah pepanggungan nyawiji nggih. Ya. Tadi udah Ki sawerane pesan-pesan lumpuk kok. kono wae engko nek aku ngopeni saweran duneke dalange ora cukup bayarane. Oh, Mas. gitu. Adake dalang ora cukup bae, cukup Kene bae ya, aku. ning nggon sinden ya. Nah, ngono kuwi. Aku nganti bingung arek ngecake duit kok ya. Niki sik yen ning Tawang. Oh, nggih nggih. Nggih. Niki Pak, mboten sah dicopot, mboten. Mboten sah napa-napa. dicopot, mboten napa Pak nggih. Kaya ning masjid Nggih, lah. mboten sah dicopot nggih, mboten napa-napa Pak. Nggih. Kula niku Iya. malah mboten nate kula copot, malah kula sambil maca Quran bareng. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu Mbak Ica. Mbak Kok Ica? Kula Tri. Mbak Orca. Nggih, menika jenis iwak hias. Ora, orcake paus kok. Lah iya lah. Dadi iso nyembur. Alah, masa isa? Suaranya. Aku tak pernah Pak, percaya di aku. sebelah sini biar ketok, biar Aku itu kelihatan. duwono buktine kayak sik kok tinggal. nak percaya nggih. Biar kelihatan, Pak. Iya. Panjenengan wonten mriki ketinggal. Supados saged ketinggal wonten YouTube. Oh nggih Mbak. Inje. Matur sembah Mosok nuwun, Elisa nggih. kok nyembur. Oh menawi mengke Ause. wonten ingkang kelintu dipun leresaken. Mbak napa? Anggenipun bawa. Oh, mboten dados Nggih. menapa sedaya menika mboten nonton sing klentu. Nggih, Cek. matur sembah nuwun. Niki kita mremetri budaya, bebas mawon. Memetri Ya. budaya. Yes. Cobi Pak, kados pundi? Pak sinten menika? Pak Sigit Pak Sigit. Oh, Pak Oke. Sigit. Dari sini juga Sidomukti. asli mriki. Asli sida mukti nggih, Pak nggih. Nggih, leres. Oh nggih. Nggih. Pundi KTP-ne jajal? Oh, datang gue KTP. Aku ki nek apa kudu ono buktine. Niki namung fotokopi. Nggih, saniki kan nggih. Bener Pak, iya. Kok ndak digunakan Sedaya karo dalange. sakniki kan anu napa namung fotokopi kan saged. Nggih. Nggih to ijazah fotokopi. Nggih to. Tur bahaya nek KTP dalange ndak nggo mekar Pak. Nggih. Surat nikah fotokopi. Fotokopi. Oh, nggih. Weh, surat nikah iki saiki nek kena golek duit lho itu kandhani. Lumayan ya. Kancaku ana wingi, aku wingi utang bank. Apa? Nganggo sertifikat lemah wudu, sertifikat terapi jare. Kok isa? Eneng. Iya wing bang klecit kuwi. Nggih Pak, monggo Pak. Nggih. Mangga. Yen ning tawang ana lintang. Jos, lu sae ngaten kok. Kudune nek suarane apik ngene iku ora mung 50 sa. Lah, 200 paling ora. minimal. Lah mangke kan Suarane apik kok 50. lah niku nembe ingkang DP. nggih. Oh, DP. Oke. Berarti masih ada Lah, iya tambahannya dong. nanti ya. Cahayu aku ngenteni Ayu ning pincang nggih. Ayu ning pincang. Gelem Don? bintang ora apa-apa ini nggih. Ini ayu. Marang miko ing kosong Sae lho Kang Mas, wonten panjenengan. napa injih Injih. Sae? Dadosaken manah kula. Sae? Sae. Saya nggih Pak nggih, saya mawon saya. Sae. Nggih, diangkat ke mawon. Sae napa sae? dereng lho niki lho Eh, dereng sae lho. napa sae? Kok Jawa ki aja muni sae, apik. Api. Heeh. Nek sae iki khususon para mayitin. Pak Sigit, Turune swantenipun penget. turune Mas niku sae mboten sae. Oh, sae. Penget ki apa, Sa? Penget kuwi apik banget. Tembungmu anyar sae. Apa? Tembungmu anyar. Kok tembungku anyar? Penget, Lah biasane. apik banget. Biasane Niki namung makili saking rencang-rencang. Oh, ngaten. Nggih, mbok menawi benjang
saking Ki Dalang Nggih. Bambang Wiji dipun aturi penak mriki malih kan sanese saged dibinau kados Oh, mekaten. becang ditimbali mriki malih. Insyaallah. Tenan lho Pak, disekseni wong akeh banget lho iki. Insyaallah. Niki setiap berapa tahun sekali wonten mriki? Nak kerep-kerep niku marai bangkrut. Lah Nggih. akhire niki ya sak duwene dhuwit kan ngoten. Oh ngaten. Iya. Setahun apa 2 tahun apa berapa? Sak duwene dhuwit. Oh nggih, dilumpukke dulu. Aku nek gitu, didit toh. 8 tahun neh piye kira-kira? Oh iya, ya Ini wis mboten ditungake Tungake rezekine tahun akeh. ngarep wayangan meneh mergo masyarakat padha duwe duit. Rezekine akeh. Amin. Rezekine akeh. Amin, amin. Nggih. Sun takon war tane reki Kula kok curiga, panjenengan gek dalang nggih. Kok swantene saged sae menika. sinau kalih anu sinten Sinten? Belajar kalih sinten? kalih YouTube. Oh, kalih YouTube menika pancen guru sing ora sah dadak bayar. Nggih namung Wis to YouTube kuwi arep delok apa ta ora eneng. Oh, film Upin Ipin kuwi eneng. Unyil kuwi eneng. Arep sinau apa wae wene. Ora delok film Korea, Jepang we. Wes YouTube. wong Pak Dalang men nggih sinau niku kok. Nggih. Kula sekremen nonton sing Korea. Oh, ngulinane. Drama-drama Korea kae lho maksudnya kuwi. Janji-janji ku eling sumedhot nes sing tias ingsun. Ya, cengkoke Niki apik ngono. belajar kalih Mas Kasmo. Menika piantunipun nggih. Kuwi seneng ta, Ma? Sapa Mas Kasna? Adate kuwi ki royal isamu. Nggih. YouTube Mas Kasmo, ya anak-anak do nyusul Ari Senjang ana Puji. Iku anak-anakku kan nang kene iki. Terus ngono. Bang, Pak. Tangi setias ya. Tangi sing tias. Tangise ampun tak ngising. Sing ceto to, Pak. Tangise ngono sing cetha lho aja. Tak ngising, aku tak udut. Mesake si tiase yo. Sing dalange to, lha kula Ditinggal. kan tangi sing ngoten to. Tangise tias ngoten. Enggak, Pak. Ampun ngising lho, Pak. Gak aku. Tangi sing Oh iya tias. wis, nak pancen wis krasa tenan. Sumedhot nas sing tias Sing meneh. Oh. ingsun ni masingsun mrasopo sinek senan Bumi langit. Mas Budi Semarang matur sembah nuwun, Mas Budi Dalang, Semangat. Mas Budi Dablek, nggih sembah nuwun. Tembangipun panjenengan juga ya. Kalih Nggih. kula mengke. Nembang piyambak to, Pak? Mboten apal niku. Weh, nanti. tambah 100 nek ora apal. Enggak. Oh. Dendo ya, dendo. Didenda. Ah, pripun? Ajeng Seraya sinden. Pak ajeng wakil Napa? nggih saged nek wakil kalih atus. Wae kali atus nggih. Cekap nika mawon DP-nipun nggih. Nggih. Kesanipun mangke waranggono sanesipun Saged saged
Macing lah kula tak mandhap rumiyin. Oh nggih, sembah nuwun nggih Pak. Matur suwun semawon ingkang semorawuh sampun ngregengaken nderek nyungunjung wontenipun merti dusun wonten ing dusun Sidomukti. Matur sembah nuwun sedayanipun. Nggih, tepuk tangan buat Pak Sigit luar biasa Pak, panjenengan matur sembah nuwun. Satu sinden maju, sinten Pak? Tri. Sing pundi Pak? Sing pundi Pak? Milih-milih Pak. Mbak Niken Salindri. Niken Salindrinya. Wow. Monggo Mbak Niken Salindri. Kabupaten Semarang. Niki seledri, Pak. Devi disantai, ayo ndo, maju ndo. Menika sama ada titipan tak baca. Mbak Elisa minta lagu ke Taman Asmoro, Lintang Asmoro dari apa tulisannya iki? Pajakku. Sinten, Pak? Ki tulisannya ra ngerti aku. Pajakku Mang, Pajakku Linmas. Apa ini? Oh, Linmas. Oh ya. Dari Linmas ya, Pak Jako. Ya, oke. Okay. Ya, yang ing Wah, tawange nganggo ditulis. 10.000 barang lah. Iya ora apa-apa. Oleh. 10.000 nggo tuku uyah ngono. Wah, dipangan Wah. dhewe iso nganti melet-melet kok. Uyah ro kecap ya. Ayan. Ayo, Dev. Duh, lu saya gede. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Selamat malam Mbak Elisa. Malam Mbak Devi, terima Oke. kasih. Udah Kita kayak angka ngomong 10 ya kalau begini ya. Kah? Angka 10. Ya ora lah. Kok 10? Nggih. Sugeng dalu malimbo Mak Cange. Apa rasane nanti aku? Sini. Aku kan namanya Biar dimesoni lebih dekat. sijen iki aku ora piye-piye aku iki. Meng cok masuk angin juran. Mau cari mah di nganu dongake ben ono kukule ngono mau. Kayak ora mandi to enggak Ora mandi. enggak ada. Oh, turah amane. Yo, urung tak Kayak fatihah. niate wis elek tetep ora mandi. Karepmu. Rasane mati aku. Ora, mati aku ya bruwet kok aku. Oh, arep tak matke nganti mblenger wong kuwi ya ndek bojo kok. Iya. Coba kowe iki rondo ngono ya. Apa? Ya. Ya, yen ing tawang ya, iki mau. Ya. Oke. Ya Mbak Devise, ya, oh gentenan. Monggo lencung laras. Ku tak antemi lho cung dolanan HP terus kowe. Arjenmu lho dipecet iki. Belajar YouTube kok, belajar maha guru YouTube. Cung kowe ora kaya segara madu wingi lho, Cung. Sapa? Sing segara madu sapa? Lencong ya. Lencong. Oh, segara uyuh kuwi kowe kok. Ya, Jan. Mas Hengki Coblong makasih rawuhe ya. Rawuh tekan kene nggih. Kayange. Kayang. Heeh. Oh, Kowe guyu seneng aku sana. Ora jegadul ngono bongkokan gamen. Senyumku untuk semua orang yang di depan sana. Iya. Yuh, pok mayune. Tarik, Mbak. Yen tangan nolak wong bagus. Rukuk nangis sing
wis ora noleh. Biasane wis ya Pak. Iki kudune sesuk ditekani nang omahe ngono. Terus ngene, anak wedok sing ayu dhewe sak njaba lekat. Ana lupute pakmu sing gedhe pangapurane. Niki ana dhuwit 500 tambahan. Ya. Oh ya apa ya? Apa lagi ane kudu ngono ya. Iya. Oke. Nggih menika ngaturaken napa malih Mbok menawi Pak ini Pak Kades, Pak Kadus. Nggih minggah pepanggungan. Nggih mboten napa Pak Kades, Pak Lurah monggo. Oh nggih, Ladrang Sido Mukti. Oh nggih, saking Pak Muhroni. Ladrang Sido Mukti ya, Ladrang Sido Mukti ya. Iki piye ya? Sing mendekati Ladrang Sido Mukti apa? Oh saja nyoto kabeh welingku. Oh kuwi. Lan wengine yo nganti kembang wis kuwi. Oh ya. Sebatani untuk anu ya. Digo anu ya. Kor kabeh sithik. Klothok ngono. Golek notasi sike ejabang bayi. Piye, do padu? Ketemu rong. Urung ketemu go PR sih, ngono. Diselani dulu. Diselani, ayo. Nanti ada pamundutan yang lain. Wis sinden sok ketep kuwi. Ayo ngadep ki lho. Sing endi, Pak? Sing Iki lho, ketep. iki meloro lho. Sepati kaca-kaca. Enggak, mengko. Iki ana ayang-ayang ngono. Ketemuan loro. Halo, Put. Kok Put? Tri ngono wis. Jeneng kok wae padha iki mare. Nah kira puput sing kae aku mudeng aku. Piye Nduk kabare Nduk? Wis panen kobis apa urung? Dereng. Urung. Ora ra nandur ijano. Mboten. Oh ya wis. Nandur apa Nduk? Nandur nandur pari. Oh, gunung ana parine iki beres kok. Suka teki. Oh, anak kuwi wis biasa kuwi nek nandur pari tukule tuket sekit wis. Jenengan biasane ngaten niku. Ora. Aku sing nandur. Ya. Nggih. Ana apa nyuwunan tembang pirang-pirang apa sing arep aturke, Nduk? Ladrang selamat apa? Ki PR lho kuwi Sita Mulya Sita Mukti. Sacake nyoto. Kuwi lho. Saneseng niku, Pak. Heh? Katon Edi Pen. Oh iya, ayo. Ya, kuwi engko bar iki ngeling-eling sik. Menika Kuwi wonten ngatur apa sih? ke Taman Asmara. Oh, ke Taman Asmara. Dari Pak sinten menika? Pak Joko. Linmas. Kuwi ana DT 100 kuwi. Ora, Nggih. bukaan. Nah, 100.000. ngerti aku ki wong jero amplop ya aku ngerti kok. Kok emat men to, Pak? Ngerti lho aku. Oh, mamu nganu ngarep omah ana wite pelem. Mboten nih? Oh, wis diketok berarti. Kuwi jaman mbahmu malah kuwi. Aku mau wirang lho. Kok iya, Pak? Ya. Air. Hae. Iya, Mas. Ngor jenarep kentekan baterai kok digowo. Iya, mulane jenenge campur sari lincung laras ki ya wis bener. Ya, terus ke. Irma ke Taman Asmara. Kowe wis ke Taman Asmara tenanan ya? Dereng. Burung. Dereng. Mosok ora samodo-modo karo Elisa. Nek ora ke taman ya gek golek sing namani ngono lho dadi. Aku gek ngancani Mbak Elisa. Lu jane ngenteni aku kowe omah. Ngenteni ngopo? Ya ngenteni dalan maksudnya ora bareng ngono lho.
Mboten mawon. Bahaya sama dalang Aja itu bahaya. Dalang iki bahaya, bojone akeh. Ya. Pun kira. Ya, lenggah. Ki mau Sida Mulya Sida Mukti mau. Kelingan toh? Lancaran ya gitu ya. Oke, ayo kaca-kaca siap-siap. Sinden kur lho ki. Oh. Ben bisane tetep Sida Mukti. Nah. Ya, Mas. Nganggo bukane apa bukane? Ayo, siap. Lancaran Sida Mukti. Halo? Kur. Lancarannya rada cepet ya. Oh. Rumeng mulat Rumeng mulat wes konjuri suluk Soro Hapsari Sari sambung mesti kudu eling ngono iki sambungane ngono ki apik sampun dipun aturaken ya Yotri ngadeg angkrem wae sijane lemu ya saya jedot iki nang omahe mikuli lemi wong ya tapi Tri. He? Mikuli lemi ya. Boten. Nah, apa?
Lah nggih karang nek pikirane seneng niku nggih mestine dadi daging. Oh ngono, nek pikirane seneng dadi daging. Oh iya. Jenengan seneng napa mboten to? Sopo aku? Kok saya kur? Aku bahagia ya kok prosesnya mengko saka sithik lelmu. Ha iki wetengku saya gede. Ku nek weteng wis gede engko terus meremen nang liyane sing mundak gede. Oh, sing iso gede sak liyane weteng. Oh, wah. Besok saya kasih tahu ya, saya sepilkan nanti ya. Terus kita unboxing sama-sama. Oh, unboxing nggih, sugeng dalu Ya. Mbak Cange Malimbo. Sugeng dalu Pak Bambang, Mbak Ya. Elisa. Arep nembang apa, Nduk? Kowe ana panyuwunan saka panitia-panitia isih to? Ngene iki sing dereng napa? Oh, ki Gunung Kidul, Mas. Anu barang yo mriksani iki. Mas Darwanto Purwodadi Gunung Kidul, tepus kono. Ya, ini yang belum dikasih lagunya Lintang Asmara sama Ayang Ayang. Oke, Lintang Asmara ya, Ya, Nduk. ini pasangannya siapa ya? Oh, lho yo golek no. Eh? Golek sapa no? Nek dirimu sing nyanyi sing ngerti. Sing rebab, sapa? sing rebab kowe. Sing rebab kowe. Oke, kula sak karepe. Kasmo. Nah, Kasmo rene ora ida-ida kowe kok. Ayo cah bagus. Ayo ora meng karo LC terus, karo Sidan ayo. Dita sing jenengane Kasmo? Ayo, sepote Kasmo serambat, cah. Ayo. Inyong. Ayo semangat. Oh, jebulane nganggo blangkon barang. Wis persiapan iki pokoke. Ora golek tambahan. Dung dung. Serambat cah bagus. Joget sih. Rata sasak iramane. Malah kaya ular keket ngono kale. Nggih wong niki ditabuhi malah sing joget ngene-ngene tak. Iya. Ah, gegeden weteng ora. Kowe iki ketok le joget jaba ming ngono-ngono ku jero wah lho polah. Polahe ngerti sangger kaya Ngerti jengklet-jengklet ya ta. ngerti ula kobra. Iya. Kowe ketok ming nani nang jero ku wah. Berarti goyang dalam nggih. Oh. Iya dalam. Kowe Pernah ngerti ya weruh? Tri? Pernah weruh ula kobra sinaramu? Ula weruh. Ayo ning mburi. Sik, Pak. Kak merohi ula kobra sik. Aja sik. Ya Tri ki ya manut ngono. Aja. Aku lak penasaran toh. Untuk apik lho nok tenan. Wow, ulo kobra sih kalah karo ulo dumung. Lho, kok saged? Sesuk tak spilke. Nek kula kobra niku lak saged ngagen. Heeh, ning jember, ning dase cilik. Bentuke ale piyu. Kale piyu? Wes, kane lu tau ora to? Iya, we ndase ping cilik, nek ulo kobra ki ping jeber tok ngono kuwi. Heeh. Nek ulo dumung ki gedhe ndase. Kadudoke samare bojoke bali burung iki. Apa sampean ki wis ndek bojo? Yo nak ning kene aku durung tonduk padi aku. Oh, durung. Kowe iki ketelakan Pak Alek. Hah?
Pak E Alek. Pelayan Pak Oh, Alek. bapakmu ini. Eh? Bapaknya Sembonang berarti. Oh ya Allah, kowe iki wayah kon PKL kok malah tekan kene iki. Kok mangkat. Nek anaknya sama nisik to. Gampang nah, masalah sangu sementing pokoke. Apa kuwi? Loh, ya ngerti aku mbek Pak mbek Alek ya ngerti. Ngono ki mudeng. Pak, Ya. iki ketoke bakat ya dadi dagelan ya. Ndi? Eh, Ya bakat ki. Meng le mare ora tet laris iki mergo urung ketrima. Sampun lho Ya ya. tuh jenengan nek Wis muni keterima? kalih Kasmo kula. Nek terima niku Kang lekne dirin. Bapak ratu raimu bengkok. Nggih. tenan ora. Ya, ini lagunya apa? Duit ya. Nggih. Kamu biasanya nyanyi apa? Aku nyanyinya biasanya balon kadalima. Oh, emang kamu punya balon? Dua. Bene Alek. Dua. Yang satu agak kecil. Nggih. Dijajarke terus anglir. Coba tunjukin Mbok Alek mana? Mbak Alek kamu mumpet saja ya. Nun. Oh, lu terima ning kono ding. Ya, Mbok Alek izin ya, tak pinjam dulu. Mboten napa-napa lah, gabung ora apa-apa ora kalong kowe kaya mbok ya. Ya enggak mau kok. Nggih. Ora apa-apa jadul ketekan ngomah ngono ning Dari ngibas. lagi. Wes tresno, ora bisa Sampun Bapak. Makasih. Mbak Suwun. Mas Kasmo. Mboten enten sing lali. Estu? Ndang nggih. Makasih. Nah, ini ya lungguh sik nduk hati-hati. Lungguh ku aja seru-seru. Lah alon-alon cah lembu ki aja seru-seruan lungguh ki. Tahu ana kasus sinden lembu ngono ku lungguh ke susu dingglik ilang. Nama kula pun termasuk lemu. Wes, mulai ketemu esok nang kamar mandi. Lah rumah sakit. Lodak, lah iki apa? Pak, rumah sakit kula sing biyen ya semene jenenge. Rak, saya lembu iki. Saya gede. Kembali ke Mbak Elisa. Ya, Mbak Elisa. Engko nggawa kanca entuk ana iso ana Mbak Puput, iso ana Mbak Yudik kae. Ya, wis ngejak Mbak Sik. Devi meneh ya itu. Oke. Nggih. Nipun niki anu mboten sios Pak Kadus napa Pak Kades? Lah nyatane piyayine ora rawuh rene Mboten kok nggih. ya. Oh nggih. Ono request iki dari para netizen-netizen yang lumantar TikTok dan live streaming ngersaki gelo. Gelo. Heeh, Oke. gelo. Siap. Tadi juga ada ya, bentar tak Ya. baca dulu. Ya namanya Monggo, nggih. penggemar itu tuh harus kita apa namanya ya, disapa ya. Kita tanpa penggemar apalah kita. Nggih, menika wonten dari Sumowono Pak Rohadi. Request gelo. Lah ya podo. Ya itu sama podang kuning. Ngono ya. Ya gelo. Ya. Sik mana? Podang kuning. Oke, beres. Kula kalih sinten, Mbak? Yuk manut karo Mbak Puput durung kuwi. Mbak Puput belum kok. Yuk. Ya, monggo Mbak Puput. Kancane nduk. Monggo. Puput Supanduwati. Ya. Yuk, yuk. Puput Supanduwati. Ya. Ya. Yes. Irit men to Mas Lencung. Aku iki apa wong lomo apa? Wong didelok bentuke rai iki wis wong cetha nak wong pretung. Petung. Wong pretung kae iki. Sugeng dalu Mak Cange Iya, Malimbo. Kang Dalu, Sugeng dalu Bro, Mbak Puput. Rasa. Oke, ini ada permintaan podang kuning kita pinangkani ya. Oke, nggih. Pakai bawang kan nih? Oh, nganggo bawa kae sing ngersake. Oh iya, oke. Nggih. Ya. Nadyan wujud temong peksi Ayo, Bun.
sam golek isi podang janah iba bunga hengatiku nyandeng bisa dadi tombo ya podang kuning ya esok awan metu kok mak metu kok mak metu ke mak ngikut wah mau tok kapake tondu kesek Ya. mak ya iki pancen puput iki rada masuk angin sik buka Mbak Elisa ayo esok awan ya esok awan nengo bawe ora krasa halo
Kudang kuning sampun dipun aturaken. Niki isih ana meneh request Grajagan Banyuwangi dari Linmas. Weh, Grajagan Banyuwangi. Saiki amplope dinehke kene kabeh. Iya, untuk dari aku dalang kok nguntuti amplope. Ora iki mau ora dijupuk to? Nah, Aman ta? utuh yo aman yo, aman yo. Walah, tekan Banyuwangi 20.000. Tekan orang kok. Berarti kuwi mlaku. Dadi 20.000 ku tuku aku wae. Karena gue pipis. Iya, ora iso saiki ya mengko karo gara-gara. Nggih, Ndek. Gelone iki mau ora iso ketok. Gelon kan ayang-ayang nonton iki napa all artis? Apa jeneng Grajakan, Ndek? Grajakan sakniki nggih saged. Mau yang all artis ayang-ayang apa gelon nggih. Oh iya. Apa? Ayang-ayang ya, all artis ya. Ayo biar rame-rame. Yo rumi-rumi. Rome-rome ayang-ayang ya. All artis. All artis. All singer. Yo Grajakane nang gara-gara ora apa-apa engko kedenge ngenteni tekan nganu sih, tekan Surabaya sih. Sedeng sotone medhuk. Kedenge sotone iki iso dadi tenaga nggo mlaku tekan Ngawi. Siap. Yo artis. Mbok ngerti mau kuput rasa medun yo put ya. Keju munggah medun yo put ya. Medun terus capek. Keju lah. Keju. Ini raya seneng tak kowe? Ayo penak lho, Pak. Lah kaya penak to, Pak. Ya mbah aku ora ngerti aku. Mosok. Ya. Nang ya. Ayang-ayang. Ayo. All artis. Makasih Mbak Elisa dan kawan-kawan. Mas Anging Limbo. Aku tak neruske lakon sawetara kok ndak ora tutup, engko ndak. Engko tak selase gender iki ndelok HP terus dolanan TikTok. Engko ndak malah ndelok film-film sing ora apik. Ngono nduk? Ya ngono ya ya. Mundur sak metara aja nganti kesuwen kok ndak dadi dukane ingkang sinuwun wong guyon iki ya kena ning nak kokean iki ya ora apik. Ngono ya, Mak. Mula ya sithik edang sing penting matone rata. Ya sekaen kersane biyo kaya ngono ya ayo mundur sak metara. Ya mundur ya, Nduk. Mung tak dadi duka. Ya ayo, Mak. Kandhane kang sekara kadung awalan kembang menara kandhane semu harum binor lan oyot-oyotan kadi kusuma mangambar ampar kukusing tubaku malun galun kadi kusuma kang membo Bathara tansah marapamane ngasukma sinoksmaya winahya ing asepi semimpen palenging kalabu pambukaning marana taren saking liyap layaping ngaluyuk pindha pesate supana sumusuping rasa jati Tatan Cinandra ingkang wonten jero Kedaton Praja Dwarawati ingkang wonten Pagrajawi Nata Mandura Prabu Baladewa Hanganti Raden Haryastyaki lan sawetawis para Wadya Bala Dwarawati Panyasar Duluh Witridita